ati iki sing tak rasa. Ati iki ya kok ora penak. Iki iki sing tak rasa. Ati iki sing lagi lara. Yen kadung nekat. Kok malah geger wong kok berisik kae. Lagi nek menciptakan lagu kok ya. Lah aku udah lagi watok ah. Lah timbang watak-watok ning kene mending mulih kono. Ganggu fokusku menciptakan lagu barang. Wah, aku pengen cari udara segar. Iki sing tak rasa. Get. Iki kok yo. Mulih kono. Moh, tambani iki lho ben gak watuk terus aku. Ya wis ngene wae. Aku ndide apik iki, Det. Tak tambanane. Tenan, tambani. Iya, Det. Lek John datang masalah hengkang. Aman. Iki sing tak rasa, ati iki sing lagi lara. Yen kadung nekat anakmu tak gondol minggat. Nek ngene kan aman, ora pati berisik. Oh, laki-laki yang disukai Mbak Nika. Orangnya lebih dewasa, lebih tua. Pokoknya orang komen juga lah.